Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih tentrem rahayu saking kawelasanipun Gusti ingkang Maha Suci tuwin maha welas. Mugi kajiwa kasarira dumateng kula dalah panjenengan sedaya. Waradin sagung dumadi widodo kalis nir sambekala satuhu. Nuwun ingkang satuhu kinabekten para sepuh pinisepuh saha aji sepuh ingkang hanggung hamestu timpring pepayoning kautaman ingkang satuhu dahat pinundi-pundi sumrambah dumateng para pilenggah ingkang pantes hanampi sagunging pakurmatan. Ngengeti panjenengan lan kula jejering titah sawantah jalma manungsa lumrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti Kang Maha Kawasa. Nun inggih Allah Subhanahu wa taala minangka sumber ingkang hanyumberi sedaya sumber ingkang agesang. Pramila sumangga nuwun langkung rumiyin kula dherekaken tansah nglairaken raos puji dalah syukur wonten ing sahandhapipun Gusti ingkang akarya jagat inggih awit saking sih wilasa saha berkah ingkang rumentah satemah panjenengan sedaya dalah kula wonten ing titikal nggahan siang punika saged kempal manunggal lenggah pasanggrah saha nyawiji ing pakarti wonten wisma bahargian ingkang sampun ginelar. Ngaturi kawiningan bilih ing sasana menika hainggih Ari Radita Cemengan Surya kaping 23 wulan Waret warsa kalih 2020. Bapak Jati Kusuma sekalian ngawontenaken tata cara sepekenan ngunduh penganten. Awit putranipun kakung ingkang nama Bagus Sujatmika sampun palaka krami kalian Rara Sekar Warsiki putra pawestri kinasih Bapa Suwarsana sekalian ingkang pidalem ing wewengkon Pati. Keparengna jejer pambiara kula siswaya ngaturaken reroncening tata cara ingkang rinakit. Tata cara pinurwakan rawuhipun Bapak Suwarsana sekalian hanganti panganten sarimbit kadherekaken para panggiring sinambung tata cara pasrah panampi purna serati nampi tumuli sinambung tata cara wisuda tali dharma. Salajengipun penganten kakanthi tumuju krobongan sawusnya lenggah sawetawis penganten kekalih sigra hamang bekti wonten ngarsanipun Ibu Tuwin Rama. Paripurna pangabekten tumuli atur pambagya wilujeng sarta lumadining panglipur ngantos paripurna. Mekaten tata cara ingkang rinakit ing pahargyan undhuh penganten ari menika. Sumangga sanetyasa nyuwun dumateng Gusti ingkang Maha Asih mugi tata cara wiwit purna madya wasana saged lumampah kanthi wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa ridu widodha nir ing sambikala. Ewon dening kula ingkang pinuju minangka pambiara ugi nyuwun pangestu murih saged mratitasaken tata cara setemah datan singklar saking paugeran ingkang sampun katetepaken. Sinambi ngerantu rawuhipun besan sekalian miwah pengantin sarimbit para tamu kula dherekaken lenggah kanthi mardu mardikaning penggalih nuwun. Para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi wonten sanjawining sasana pahargyan Bapa Jati Kusuma sekalian panganten sarimbit
miwah pangiring siaga lumebet ing madyaning sasana pahargyan. Praptaning panganten kapiwada gending ladrang wilut. Dampyak ingkang samya lumampah lamun cinandra kadya sela berkiti. Sela watu berkiti semut satuhu pindha semut lumampah ing sanginggiling sela. Anglur selur dalidir datan wonten kendhatipun. Sadaya kala wau karana saking kathahing para pangiring ingkang hasung panjurung dumateng panganten kekalih ingkang minangka pandeganing lampah sinung asma Bapa Jumadi jejereng sepuh ingkang tansah mundi agunging tata krami. Mila anggenipun tindak tansah kebak ing pangati-ati tumapaking suku sinartan panyumunen mring Gusti kang hamurbing dumadi. Sakwingipun hanenggih panganten sarimbit kamping-ampingi sesepuh kakung lan putri ing kanan kirenipun. Sinambung Rama Ibu Bapa Suwarsana tuwin Ibu Winarni tansah tuturi dumateng ingkang putra kekalih anggenipun badhe sowan Bapa Jatikusuma lan Ibu Suyatmi datan sanes kadan besan sarimbit. Kathahing para pangayap nedahaken luhuring budi Bapa Suwarsana ing madyaning pasrawungan saha agenging panjurung donga dumateng panganten kekalih anggenya prapteng sangajining kori pahargyan kadhek lampahing panganten miwah pangiring Bapa Jumadi laju lumarap ing papan paniji nyarengi suwing gending. Para tamu sadaya ingkang minulya, panganten sampun prapting sangajenging kori pahargyan kanthi raharja niring sambikala. Tumuli arsa kawedhar tata cara pasrah tampi. Ing wangci menika pasrah badhe kasaliran dening Ibu Mutik ewadene pinampi badhe kasalira dening Ibu Widi. Pramila katur Ibu Mutik miwah Ibu Widi wedal sawetahipun kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun tentrem rahayu nugroho sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa sanitiyasa langgeng tumedhak tumanduk kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sadaya lan kula Waradin sagung kulawarga rahayu raharja niskala satuhu. Para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Para tamu kakung miwah putri werda lan muda ingkang minulyeng budi. Langkung rumiyin keparengna kula sapangiring nandukaken raos syukur dumateng ngarsa dalam Gusti ingkang murbeng dumadi awit saking sih nugrahanipun ing kalodhangan punika kula kawawasoan wonten ing dalem mriki kanthi wilujeng boten wonten pambeng rahayu tanpa reridu slamet tanpa reribet. Salajengipun kula Muti Ati Nukholisah ingkang sinaraya dening kadang sepuh kula Raka Mas Suwarsana sekalian garwa saking Laladan Kajen Kecamatan Margayasa Kabupaten Pati keparengna matur katur Bapak Ibu Jatikusuma sekalian. Sowan kula sapangiring
badhe ngaturaken wosing gati. Sepisan kula ngaturaken salam taklim saking Bapak Suwarsono sekalian. Kaaturaken dumateng Bapak Jati Kusumo sekalian. Sumrambah para sepuh pinisepuh miwah sedaya kulawarga kanthi pamuji mugi-mugi tansah manggihaken kabegjan, kabagyan sarta katentreman. Kaping kalihipun kula piniji hanganti saha amasrahaken kinen pengantin kekalih noninggih Nimas Ayu Sekar Warsiki dalah Dimas Bagus Sujat Miko jangkep sajodo ingkang sampun kalampah nindakaken titi laksana ijab kabul rikala dinten Sabtu Surya 21 wulan Maret warsa 2020 kanthi pinaringan rahayu widodonir ing sambikala pikantuk berkah saking Gusti ingkang Maha Asih. Ing wekdal punika menika kula sowanaken putra temanten kekalih ugi kula pasrahaken sawetahipun dumateng ngarsanipun Bapak Ibu Sujat Miko saha gotrah agung ing ngriki saperlu swita dhateng keluarga ing ngriki. Kanthi pamuji mugi kraos saged srawung lan migunani dhateng bebrayan ing ngriki. Mekaten menggah aturipun Raka Mas Suwarsono sekalian lumantar kula. Tumrap kula sagodrah ingkang kapiji nganti penganten sarimbit saha kula pribadi ingkang piniji matur nglenggana kathah kalepatan katitik saking sisiping atur kirang runtuting basa miwah kiranging trap sila ingkang menika kula ugi nyuwun lumunturing pangaksami. Puput pepuntoning atur hayu hayu rahayu ing sarwi tinamtu. Bagya mulya salaminyo. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kuwasa mugi tansah kajiwa saha kasarira ing jiwangga panjenengan sedaya saha kula waradin sagung keluarga Widodo Raharjo. Para sepuh pinisepuh ingkang binektenan, keluarga ageng Bapak Jati Kusumo ingkang sinubuk ing sagung pakurmatan, para tamu kakung miwah putri ingkang winengku ing bagya mulya. Keparengna kula pun Widi Astuti ingkang piniji matur nyarirani Bapak Suwarsono sekalian saperlu tumanggap sedaya dawuh pangandikanipun Bapak Jati Kusumo Tuen Ibu lumantar Ibu Muti SPDI. Langkung rumiyin sumangga sami amemuji syukur kunjuk dumateng ngarsa Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Awit kanthi panjenengan dalasan kula taksih pinaringan kabagas warasan temah saged nyawiji wonten dalemipun Bapak Suwarsono ngriki kanthi widodo kalis ing sambikala. Salajengipun ing ngajeng Bapak Jati Kusumo paring salam taklim wilujeng sampun kula tampi. Salajengipun kula hangaturaken wonten ngarasanipun Bapak Suwarsono sekalian. Lan kosok wangsulipun salam wilujengipun Bapak Suwarsono sekalian mugi katur ngarasanipun Bapak Jati Kusumo miwah Ibu kanthi pamuji mugi Bapak Jati Kusumo sak keluarga tansah binerkahan dening Gusti ingkang Maha Suci. Lan boten kesupen
Bapak Swarsono sekalian, hangaturaken agunging panuwun bilih penganten kekalih sampun kaijabaken saha kapanggihaken miturut paugeраning agami lan negeri serta adat tata cara ing ngika. Lan ing wekdal menika Bapak Jati Kusuma wardaya nglarapaken putra panganten sekalian wonten ngarsanipun Bapak Swarsono sekalian saperlu suwita lan ngabekti dhateng keluarga ngriki sampun tinampi kanthi suka gembiraning manah. Lan mangke panganten kekalih badhe kagulawentah dening Bapak saha Ibu Swarsono saha para pinisepuh ing ngriki. Pungkasaning atur mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Swarsono sak keluarga katur dumateng Bapak Jati Kusuma sapangiring miwah para tamu sedaya mugi kepareng nglajengaken lelenggahan kanthi mardikaning penggalih ngantos purnaning tata cara ngunduh temanten menika. Dadan kesupen kula ingkang kami kapiji matur hanglenggana kirang ing trapsila miwah tata krama kula namung nyadung lumebaking samudra pangaksama. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna tata cara pasrah tinampi kawistara Ibu Mutik dalah Ibu Widi sampun sami ajawat asta kinarya tandha sampun manunggaling lair batos kalih keluarga punika anggenipun asung panyengkuyung dumateng bebrianing panganten kekalih tumuli panganten lumarep wonten ngarsanipun Bapak Jati Kusuma sekalian hanampi adicara wisuda tali dharma kairing gending ladrang Sri Kaloka. Ladrang Sri Kaloka sampun mandang ing madyaning sasana pahargyan. Asung pangayu bagya lampahipun tata cara wisuda tali dharma. Tali kinarya srana pangiket, dharma mengku teges kewajiban. Liripun wajibing yang sepuh ning setiraosin putra kekalih ingkang sampun siaga madiring pribadi. Sarta hangket raosih sutresnaning putra dumateng tiyang sepuhipun sarta dumateng sedaya putra turunipun. Kawiwitan Ibu paring ujukan toya wening dumateng panganten kakung kalajengaken dumateng panganten putri. Purna Ibu paring ujukan toya wening Bapak Jati Kusuma laju mendhet sekar jambe tumili kaginaken keludan utawi gebyokan salinanipun panganten kakung saking pundak mengandhap kaping 3. Kalajengaken panganten pawestri sayetipun kinarya pratandha hangicali sesuker ingkang sinandang ing saliranipun putra kekalih lan mempu kekadangan sasampunipun ical sedaya sesuker ambabar asma arum ing madyaning bebrayan agung. Sinambung tata cara salajengipun Bapak Jati Kusuma ngagemaken sansangan sekar melati rinunci dumateng panganten kakung.
yekti mengku wewarah supados ingkang putra tansah nyangkul pakarti utami. Sadaya pakarti ingkang badhe dipun lampahi kaulah langkung rumiyin ing telenging ati, murih ing tinampi amberkahi diri lan sesami. Ingkang pungkasan wangkingan ingkang kagem Bagus Sujatmika kalolos dening ingkang Rama kang gantos duwung paringan Rama. Sepisan pangajap mugi ingkang putra saged nglintir kautamanipun tiyang sepuh nglajengaken kesaenanipun Ibu Rama sarta mengku wewarah murih hamersugi landheping pikir lan lantiping panggrahita wasin pratitis ing pamilihing tumindak lulus raharja lampahing wisuda tali dharma. Mugi-mugi sedaya wewarah gegadangan lan panyuwunipun ing tata cara saged dados sarana manggihaken kabagyan kesaening penganten kekalih ngantos putra turun. Suwing ladrang srikala sinambung ketawang boyong Basuki. Suwing ladrang sikala sinambung ketawang boyong Basuki. Panganten kekalih arsa kakanthi tumuju palenggahan rinengga. Bapa Jatikusumo saha ibu sampun nyawiji ing pabarisan mapan sawingkipun Bapa Suwarsana sekaliyan. Sadaya para pangiring sami lenggah ing palenggahanipun sowang-sowang. Laju lumampah Rara Sekar Warsiti akakanten asta kaliyan ingkang garwa Bagus Swardaya. Saking saenipun sasana pahargyan cetha wela-wela lamun kekalihipun wis jumbuh sambarangi ingkang dedeg yadege sabobot kasulitian lan kabagusani. Dasarengga busana eti ingkang kembar warnane sayekti mengku kekudanganipun para sepuh. Muga panginten sarimbit tansah nyawidi cipta rasa budi karasani. Lelayaran ing samudraning bebrayan menika tansah bagya mulya ing donya prasasat kadi ing kasuwargan jati. Wadanane sumunar kasebuh seming lati saya hangimpunghi endahing mustaqining pahargan puniki. Pamujunipun para sepuh boten namung ari puniki namung ing alami ing salami lami dados titah ingkang kinasek pring sesami, kinacek pangibadahe, kinacek darmaning, kinacek sih sutresnaning pring sepapadaning titah mahani rumentah nugrahining Gusti ingkang Maha Mirah. Anggenipun lumampah kebak ing pangati-ati tumapak ing padha jumbuh kalawan endahing budaya luhur. Lan inggih wilet ingkang pangaliking waranggana ingkang hambabar ketawang boyong Basuki. Sayekti pratandha panganten kekalih badhe tansah njumbuhaken patrap lan tumindak. Wonten sadengah papan wosipun saged tinampi lan kinasih ing sasami. Handayani gampil salwiring pambudi. Rama lan Ibu nuwing pungkur. Sayektipun kadi sumedhot rosing galih mriksani tekad lan sedyane ingkang putra nindakaken gesang pribadi. Wal saking Ibu Rama kadi awale ing galih taksih kepingin hangemban kadya duking uni nalika taksih alit. Namung pranyata dumawaing kodrat datan kena pinenggak sadaya namung wenang handadada kang tumiba
hang lampahi kang tinampi saking astaning Gusti kang murbeng dumadi. Wenangipun Ibu lan Rama namung hanjurung pandonga murih sembada kang jinangka bagya mulya kang tinampa. Laju tindake pengantin sarimbit Rama lan Ibu kekalih prateng sasana rinengga tumulya lenggah ing palenggahan ingkang sampun tinata. Hanyarengi suing katawang boyong Basuki. Para tamu kakung miwah putri ingkang cinaket nugrahing Gusti. Pengantin kekalih sampun lenggah sumanding ing sasana rinengga. Ngengeti bilih sawetawis aridatan pinanggih kalian Rama Ibu Jatikusuma. Wajibing putra ngabekti marang mring Ibu Rama. Bapa Marsudi laju jumangkah merpaki lenggahipun Bagus Wardaya. Saderengipun lumarap ngabekti Rama lan Ibu duwung kalalos langkung rumiyin. Sakiktosipun pepenget supados putra nengenaken pakarti utami datan hanggadai watak sumungah sesungaran langkung-langkung wonten arsanipun Ibu lan Rama. Sasampunipun kalalos duung ugi cenelanipun penganten kekalih hamawiti sumungkem mring Bapak Jatikusuma lan Ibu. Katuran penganten kakung hanenggih Bagus Susanto nganti nganggarwu lumarap ngabyan mring para widundi estrining driya muhung sumudya sumenggem ngarsanipun bapa talah Ibu. Kene-kene tak kanthi diajeng Sigro tumungkul amring luwaya konjem ing Bandul wadanane penganten sarimbit daneping asto sumembah ing jenggokanan sinatan ngeningaken jeta kang rumasuk ing sanubandi anyanyadung rumintahing pangastuwa saking Rama dalasan Ibu. Liris sinenal mayang jroning kalih dhuwingang Rama Ibu ngesuwa padanira dening Kang Putra. Sekala ngelus-ngelus pamidhangane penganten putri. Wini werek maneh kebak ing rasa asih Sutrisna. Kawusa nampi sing Rama Ibu penganten angles kekes kadya tinulusan bebayune. Honggo anglumblok pindo kabu tebah ajagrak letugu sinukanto. Kene-kene diajeng ndak kanthi suwan ngabyan turu menawi ngarsaning bapa telah nderekaken kang pas. Kuwowo nampi dukwitaning galengang Rama Ibu waspa mijil amurwayat tumindak sing waspa tumiba ana panggone Rama Ibu kalamun Cinandra kadya Mutyara Rinunci. Jroning sumengken penganten kalih anggung inget marang purwaning dumadi duk naliku linarganing jagat padang inget marang Rama kang wis kempomo kang wis sembada angukir jiwa ragane wiwah dadya lantaraning tumuwun inget marang biyung kang wis kuwawa dadya papaning yoga brata salebeting nawa candra dasahari hang linting hang ulang untawit kalane semono nganti diusu
paripurna panggih saha sungkem kula panjenengan sedaya nerek memuja memuji wonten ngarsanipun Gusti kang Maha Suci. Mugi-mugi panganten kekalih Bagus Susanto dalane Mas Ayu Lestari anggenipun jeduhan saged atut runtut renengan Widodo Lestari mulya winantu ing rahayu temah jumbuh kang sami gidayuh sembodo kang sami sinedya hinayuwan dening Gusti kang Maha Welas dalah Maha Asih. Mugi-mugi penganten kekalih dadak kang ngadepi godha panggodha ambrat salawring ridu pangridu kawagang dadya pangarsa ingkang saged hangayumi hangayani sahyaning dasih kaswasih. Boten kata lumben mugi-mugi penganten kalih saged mbangun bale wisma ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Para tamu ingkang minulya, reroncening tata cara adat wiwit serah tanti nampi tali dharma saha pangabekten sampun lumampah kanthi wilujeng tanpa pampeng. Salajengipun netepi jangkeping tata krami Bapak Jali Kusuma sekalian kepareng badhe manembrono rawuhipun para tamu kanthi atur pamgagya wilujeng ingkang kalodhangan menika badhe dipun salirani Bapak Jumadi. Pramila katur Bapak Jumadi kula dherekaken jumeneng saking palenggahan tumuju sasana medhar sabda. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun para pinisepuh, para tamu kakung miwah putri ingkang tansah winengku ing pakurmatan. Nuhoni dawuhipun Bapak Jati Kusuma dalasan Ibu, kula kinen matur wonten ing ngarsa panjenengan sakalian. Hamung saderengipun keparengna kula saha panjenengan hangunjukaken puji panuwun syukur ing ngarsa Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah sarta rahmatipun dhateng panjenengan lan kula. Satemah saged sami silaturahmi pepanggihan ing punika kanthi rahayu wilujeng. Ananging saderengipun kula hangambali hangaturaken salam wilujeng rawuh panjenengan sakalian wonten ing wisma pahargyan punika. Mugi keparenga lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih. Sakalangkung bingahing manah Bapa Jati Kusuma kekalih hanampi rawuh panjenengan sakalian ingkang kepareng sami hangluberaken raos sih sutresna. Pangajaping Bapa Jati Kusuma kekalih rawuh panjenengan sekalian badhe paring tambahing pangestu awit anggenipun Bapa Jati Kusuma kekalih kepareng hamenggugati putra pambayun pawestrinipun ingkang pun Rara Sekar Warsiki kadhaupaken kalian Bagus Sujatmika atmajanipun Bapa Suwarsana sekalian ingkang lenggah ing dalem Margorja wewengkon Pati. Dene ijab panikah nalika ari Kamis Surya Candra Sawarsa 12 Maret 2020 wanci tabuh 9 enjing wekdal Nuswantara iring kilen wonten ing pidalem Margorja sarta kalajengaken tata cara panggih miturut adat Jawi jangkep ing wedal sakmangke. Puji pandonga panjenengan sedaya mugi katampi saha murakapi dhateng kayuwaning penganten sekalian. Wilujeng langgeng tentrem hanggenipun badhe lumebet ing bebrayan agung. Hangasta puser-pusaraning bale wisma tansah ingkang cinipta dadya ingkang jinengengka tumeka ing ginayuh jumbuh
Inggih awit keparengipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Kejawi ingkang sampun katur ing ajeng Bapa Jati Kusuma kekalih ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Hawit panjenengan sedaya para kadang peparing ingkang awujud punapa kemawon ingkang sedaya kala wau yekti adamel dhateng entenging sesanggan miwah adamel rancak ing tumindak tansah saged lumampah samudayanipun kanthi kalis ing sambikala. Sedaya budi kadarman panjenengan sedaya kala wau katampi kanthi lila legawaning manah. Hananging Bapa Jati Kusuma kekalih rumaosi mboten saged badhe atur leliru punapa-punapa kejawi hamung atur puja puji mugi kautaman panjenengan sedaya kala wau dados amal sinartan pepuji mugi tansah antuk piwales saking Gusti ingkang Maha Mirah lan Asih. Bapa Jati Kusuma sarimbit nglenggana jejering titah sawantah ingkang boten saged uwal saking kalepatan. Purwa madya wasana anggenipun hanampi hangacarani rawuh panjenengan sedaya lumantar kula Bapa Jati Kusuma sarimbit hamung nyumadong lumebering samudra pangaksama. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapa Jati Kusuma dalah garwa mugi para tamu sedaya kepareng hanglajengaken lelenggahan kanthi mardu mardikaning penggalih ngantos dumugi purnaning pahargyan ing ari punika. Kula ingkang minangka basusenaning basa ngrumaosi kathah kirang sarta kuciwanipun anggen kula matur pramila kula nggih namung cumadong lumunturing sih samudra pangaksama saking para tamu sedaya. Ing wasana kirang langkungipun nuwun semanten ing wasana cekap semanten atur kula macan galak wulu merak mangsa borong panyendu saha panyarwe kunjuk ing ngarsa panjenengan sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur pambiyaga wilujeng salajengipun arsa sowan wonten ngarsanipun para tamu sedaya. Binarung ladrang gliyong hanyarengi jengaripun Bapa Suwarsana sekaliyan. Panganten kekalih sarta Bapak Jati Kusuma sarimbit tumuju kori pahargyan tengara bilih pahargyan prasaja ing ari punika sampun paripurna. Sepisan lumantar kula Bapak Jati Kusuma ngaturaken panuwung ingkang tanpa pepindhan dumateng sadaya sih kadarman miwah rawuhipun para tamu sadaya. Mugi Gusti ingkang Maha Mirah Maha Welas lan Asih pareng leliru arupi kanugrahan ingkang sak langkung ageng. Nderekaken wilujeng konduripun para tamu sadaya kairing pandonga mugi tindak panjenengan saking sasana pahargyan ngriki ngantos dumugi dalem sowang-sowang tansah manggih widodha kalis sagung rubida saged pinanggih malih kalian keluarga kanthi rareja tebih sagung rubida. Kula seswaya ingkang pinuju pinaka pambihara nglenggana kathah kekirangan anggen kula nderekaken tata cara pahargan menika namung saged nyadong lumunturing jaladini pangaksami. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasih wonten ingkang kliwatan sampun jangkep nggih. Ular-ular medha ka sana nggih. Oh mangke kemawon nggih. Tata caranipun dumugi peparing sabda tama mboten kula. Mboten. Mboten nggih. Oh nggih. Mangke sabda tama pitutur luhur kangge halal bihalal kemawon. Nggih. Nggih nika. Terus pundi? Sae kinten-kinten panjenengan saged ngraosaken nggih rikala nembe mlebet wonten ing
sasana gedhong SKB sepisanan kalian dumugi sak menika raosipun benten menapa mboten? Nggih, benten nggih. Bentenipun menawi rumiyin saged ngunjuk dahar sak menika mboten saged nonton nggih. Oh, mboten. Raosipun badhe nyepeng mic nggih sampun. Mantap. Nyuwanten nggih sampun. Mboten dedeg malih. Awit sampun kulinten kapara sampun pikantuk wewarah babakan olah napas. Tapi wonten ingkang kersa paring panyarwi. Nggih, monggo. Nggih, majeng nggih. Nah, nika majeng nika nggih gladen, Pak. Monggo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun pangapunten Bapak Dwija saha para kadang siswa ingkang sutresna. Saksampunipun kula ningali paraga ngunduh mantu lajeng tuwuh tandha pitaken wonten salebeting manah. Nika wau kula tingali lampahipun pasrah tampi nika napa nggih nek cara basanipun nika terlalu panjang. Ngagem tulodo pasah tampi ingkang umum. Kamangka niku wau antawisipun napa petugas ingkang napa petugas menika paraga nggih. Paraga pasrah ugi paraga tampi menika napa menika beradaban menapa saling beradaban. Nah, aben ajeng. Ingkang perlu kala anusunaken pirsa menika umpami dipun ringkes menika artosipun nggih tegesipun wawan pangandikan utawi komunikasi antawisipun juru pasrah lan tampi menika tuladanipun kados pundi supados mboten kedangon anggenipun jumeneng menika. Matur nuwun. Matur nuwun. Priyantun menika sangsaya kathah kawruhipun badhe ngendika sekedhik nggih mboten saged. Nah, sagedipun dos pundi? Kedah emut sapta mo. Kados Bapak kula dereng tepangan Pak sinten, Pak? Bapak Basirin. Lho, Pak Basirin sami kemawon majeng. Wosing sedya anggenipun majeng kala wau dipun ringkes nggih saged. Pak kala wau pasrah tampi kepanjangan dipun ringkes saged boten? Matur nuwun. Ngoten nggih saged nggih. Mila monggo mat sinamadan. Nah, mat sinamadan. Ngaten nggih Pak Basirin nggih. Kala wau sae sanget awit njumbuhaken kalian swasana jaman sakmangke. Menika saking permadani sampun ngaturi wewarah bilih saged ngringkes wekdal, saged mirsani swasana, ngemong swasana. Menapa saged dipun ringkes? Ngendika menapa kemawon, wasipun namung ngaten, cengkoronganipun dipun pirsani malih, cengkoronganipun. Lah ingkang dipun ladosaken kala wau jumbuh kalian catetan mboten wantun ngewahi kuwatos menawi dipun jewer. Nggih, monggo panjenengan sampun dipun aturi seserepan babakan medhar sabda menika nggih wonten saptamanipun menika. Saged mindeng swasana, saged ngringkes wekdal. Nika nggih sinaosa dipun rancang kathah ananging wekdal sampun dumugi nggih dipun ringkes. Wasipun namung menapa? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap ngajak syukur dipun dal panjang nggih saged cekak nggih saged. Mukadimah bahasa Arab badhe doangu nggih saged dipun ringkes nggih saged. Mila wasipun panjenengan menawi tulodo
kathah rak langu sae. Kantun panjenengan ringkes piyambak. Wosipun menika cengkorongan menika sampun wonten isinipun sedaya. Ampun dumeh dipun ringkes. Leng ringkes malah kelandepen guntinge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cekap semanten Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iku kelandepen guntinge. Lah pambukane mpun. Puji syukure pundi? Hormat tamu pundi? Pitepanganipun pundi? Pitepangan menika saged nyebat asmanipun, namanipun pribadi, saged tegi napa nika? Nelakaken, ngaturaken ayahanipun menapa. Nah cara dialek Pati, lehku ngadeg ning kene iki ora karepku dhewe. Inggih awit saking awrat mundi dawuh saking ingkang hamaugati Bapa. Nah, ngaten nggih nika. Gayut kalian angin panjenengan maraga menika kula sampun rumaos derek bombong. Tepuk tangan. Ateges sedaya sami migatosaken sesrepan ingkang dipun paringaken dumateng para dwija. Sedaya sampun mudeng kejaba sing durung. Nika nggih. Sing arang-arang mlebu mesti ora patiya. Kula lajeng kemawon nggih. Kala wau ingkang pambiwara putri. Pambiwara putri menika sedaya tasih maca nggih. Mangke dipun apalaken. Wonten ingkang paring panyaruwe, wong pidato kok ngapalke. Pidato kok ngapalke. Ya ora usah ngapalke. Sing baku dinalar wae. Monggo menawi panjenengan sampun anggenipun anon rungon takon tiron sampun wareg. Ngaten nggih? Menawi dereng nggih ngapalke. Ngilmu menapa ingkang boten mawi apalan? Jari eksak menika matematika, kedokteran. Sedaya ngapalke. Ping-pingan men boten apal nggih. Ah nggih saged menapa malih menika sesorah. Sangsaya kathah kawruhipun babagan sesorah nggih langkung sae. Nggih. Lajeng kala wau kula mireng pepayoning kautaman. Sing leres napa? Pepoyan. Ampun pepayon. Pepayon menika nggih nika payon. Tarup tenda. Nek pepoyan napa nika? Pepoyan menika anggenipun patrap pangandikan nggih pangandikan kemawon nggih pepoyan ning kautaman ling ngendika sing apik-apik. Mila dipun pilihaken dumateng para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang hanggung hamestuti dhateng pepoyan ning kautaman. Nika wonten nggone dhewe dumateng para lare angon wedhus ingkang ora bakal tangan wedhus isane mung nyentak tok. Hei, ngeten, ngono tok kok. Nah, ingkang pantes dipun sebat tansah. Napa nika? Ngendika ingkang sae-sae menika para bini sepuh. Salajengipun napa menika nggih? Nah, kala-kala tasih kapireng dosa. Dados napa nggih poweripun nggih sae. Namung kedah membat mentul soro lirih sekeca kapirengaken aja peh banter tok mawon kados yoga kadang pradangga menika menawi nembe ajaran dipun aturi sirep mboten saged mesti lagi pisanan lun engko sing ngene wah malah nek yoga sing ajaran saiki malah disambi wianan malah nika panjenengan ingaten kalau tasih ketinggal dosa awit dereng mapan anggenipun ulah napas. Ngaten nggih menika dipun imut-imut. Sajengipun menika saking kadang kula kinasih Pak Sis Woyo nggih saking pundi Pak? Baju Mulya Juwana. Menika iki
monggo swantenipun dipun tata malih. Menika sampun sae timbang winginane langkung sae sak menika. Upami toya ngoten mboten namung sak nyari rong nyari. Niki sampun wah meteran sampun mundhakipun nika. Nika saestu. Nggih mangke dipun damel ingkang panggel wonten mriki. Di bawah pangkal lidah dipun sengguyung napas padaran. Supados boten kapireng ngus-ngusan kados dene ingkang nembang dandang gula. Sinten kalau wingi panjenengan nggih? Oh nggih. Ngasta wonten pundi? Oh nggih. Malah menika malah mutasi wong salwangsul. Nggih, dalu menika ngasta wonten Majapahit. Benjing pindah malih wonten Mataram nggih. Sami kalih kula, Pak. Nggih, sami kalih kula. Mutasi wah menika sampun mubeng-mubeng menika. Kula lajengaken wonten praptanipun menika kala wau tradi kisruh nggih. Wilujeng menapa? Napa kala wau? Boyong. Ngaten nggih. Lah menika ngaten. Wonten sawetawis ingkang namung capet-capet sithik kawruhe. Lho, nek ngunduh mantu ya kudune boyong pengantin to boyong basuki. Nah, nembe mandhap saking titian mobil sampun dipun tabuhi boyong basuki. Permadani nggih mboten. Monggo saged dipun dherekaken mawi munggang nggih saged. Ladrang wilujeng sae. Nek dumugi ngajeng kendel wonten long tinampi. Long tinampi menawi mboten kadang permadani menika nggih wonten ingkang ngantos damel kacilakan. Upaminipun anggenipun ngasta angsal-angsal oleh-oleh barang nyabot ngantos ngeten ora barbar. Mantin dredeg. Nggih, mila estu menika nggih Bapak Basirin dipun ringkes ingkang sae menika nggih gangsal menit kangge priyantun kalih. Nek kecepetan nggih 7 menit kangge kalih. Sak suwe-suwene nggih 10 menit kangge tiyang kalih. Ampun mriko 10 menit mriki ngancam, adik suwene ngono titeni 30 menit ta kongko. Ora tek kalah nek karo wong ana wae. Ampun nggih. Menika mboten prayogi, mboten atur panampi nanging atur wah pinter-pinter pamer ngogrengaken mboten sae. Wong Jawa kuwi pituture ngunggulake diri bakal diasorake, sapa ngasorake diri bakal diunggulake. Aja ngogrengake awake dhewe. Nggih menika nggih. Lajeng wonten malih menika kala wau anggenipun mampanaken mik kula kalih nyerat kok menika kok swantenipun kok benten. Mbok bilih kemawon oleh malik catetan diwangi asta ingkang menapa menika? Ngasta mik. Pramila saking menika inggih menika. Wah, malah menapa menika? Tutukipun ingkang nggudak mik. Pramila saking menika, wah ngaten ra mboten sae nggih. Kedahipun tutuk ingkang dipun ladosi astanipun. Mila supados saged dipun jajal dipun cobi, nek semene ora apik. Semene ora apik. Amun sak-sake kedah ngendika ingkang ngangge waton. Aja waton ngendika. Ngaten nggih. Kalau wau wonten ingkang asring kok menika. Lah menika to warnane riyo saking menika inggih wah molah malih suarane. Awit napa nika? Kalih nggudak catetan. Benjing malih menawi ngepek. Lho arang-arang lho. Dwija kok mulang murite kon ngepek niku. Nggih, benjing bilih panjenengan napa nika? Ngepek asta kepekan. Nggih ampun ingkang wiyar. Nah, sepalih. Nek perlu malah namung alit.
Nggih. Menika Mas sinten niku jenengan? Mas Sus nggih. Dalemipun pundi nggih? Jaken. Oh, Jaken. Ngono ku bendina tajak kenalan. Tak kenalan terus. Mila mangke bilih ing margi panjenengan pinanggih kula. Panjenengan kula aturi aruh-aruh rumiyin. Mboten ateges kula menika napa nika kumingsun gemedhe ning krana napa nika kathahipun ingkang kula emut-emut boten namung siswa menika kemawon wis kakehan kanca Mbah No niki wah ning ndi kanca kabeh mesti ngangge nika nggih Mbah No supe kula sapa ya mesti ngaten nggih Pak nggih mesti ngaten akeh supenipun ngaten nggih nika ugi menapa menika kepekan menika menawi dagelan upawa ratu menika namung dipun serat wonten mriki sinom pamenipun karo sepidol gedhi Bambangan Arep Gandrung ya ngene tok muni kareng klirik ngeten karo ndungokne gender oh bar iki mengko ayu-ayune saiki gendi nah napa niki ayu-ayu ning wanita ketoke polah mriki jebule wah ngene karo mboten mriko wanita kok ayune kaya ngono to coba nah ngene ya karo ngene jebule bar iki apa napa niku kepekane sing kene sithik diwaca kok jangel meneh rene cahayu rene oh ngene iki karo iki netra ana ne men ketok ana n wah netra mblalak grana grunge ngaten nggih nek disuwukke gendere mesti dolanan nek sing mboten mudeng mesti malah goleki mic mikine kono mic gantung niki nah bareng arep jegur tenan wong mboten ngrengke grembiyangan ngaten nggih nika kepekan nggih wonten sithik-sithik mawon nek panjenengan nek kula ngaturi wingi ngaten ndamel ngeten iki lho kepekane upamanipun ku njero diparingi lempiran-lempiran nek mboten nggih ngetoki sithik dhewe barana wisuda tali dharma tokke nggih disiapke kanggo angger bar lung tinampi iki mang sing manten rawuh lebokke tas pasrah tampi laku ngaturi lebu tas purna gati dina imbal wacana para ingkang nembe bebesanan lumantar sesulihipun karana wasis anggenipun ngomong ing swasana pramila anggenipun paring pangamdika ringkes ning kapireng cangkep salajengipun ngatenipun ngeten salajengipun inggih menika wah bingung malah ngendi yo ya metok kene. Ah boten-boten nggih. Ngaten. Malah nek gremeng dilebokke mic. Wis tak toto apik kok iso ilang maneh ndi lah tamune malah. Ngaten nggih. Ampun Bapak. Kedah dipun pratitesaken. Salajengipun wisuda tali dharma. Nah. Tak ireng terus ketok niki. Utawi ngangge telasaran menapa menika? Undangan. Ngaten nggih, sithik mawon. Dan atas nyondro nggih ngaten menawi sampun apal namung pucuke napa bonggole nggih angger ana su mesti surep data pitana ananging pundita wis wa ingkang sinebat eka adi dosa purwa kene kok ana an nggih nah ngene diteruske ngoten kemawon mangke dangu-dangu ngaten nek pisanan nggih sak ngepek-ngepek oh ampun ngantos gegeden. Lho mosok kalih pasoryanipun gedhe kepekane niku ndak enak nggawa tampah. Nggih, ngaten nggih. Nah, iki tak aturi rahasiane pambiwara jaman dhisik. Ngaten niku mesti golek lemari. Kene ana lemari kene dilem. Mau ketok ingin nglirik wong sinom ketok. Gayane ngene. Wong nglirik niki wonten
Tembok-tembok niku diseni. Pengapesanin ana listrik mati. Mila saking menika mak pet. Nah, isih mau salah. Halo. Iki niki dikudulan. Halo. Ketake napa niku? Ora dosa, malah nyalake tukang sonipun. Sae ngeten kok nggih. Lah lampunipun urip biar. Nah iki nyawaku disembung meneh niki. Ngaten nggih. Menika caranipun ngepek ampun ngantos menapa menika? Juarei. Buka kok gedene ora karo-karuan, isih tangane ngokreh tangan loro. Ngeten ki mawon, cilik-cilik ngeten ki mawon. Sak undangan. Ngeten iki ngeten catetanipun. Oh, lempiran-lempiran ngeten iki. Ngeten nggih? Nah, perlu diapalke. Angger lempiran nomor 2 kok mesti temu, lempiran nomor 3 mesti kresek. Nah, ngeten nggih. Menika. Ngeten nggih. Menika kagem pambiwara ingkang nembe gladen. Nggih. Sajengipun kula wau mapanipun mik sampun nggih. Lajeng pasrah. Ingkang pasrah menika sampun sae. Nggih, kedalipun sampun mapan. Ucapanipun iki sampun tumata. Wiramanipun iki sampun sekecot dipun piringaken. Keplok. Namung wonten sekedhik kecritut. Napa kala nggih? Nyebat wulan taun. Ngoten niku nggih. Kelira-keliru. Ngaten nggih. Supados boten kelentu pripun? Nggih dipun cawisaken ingkang saestu-estu. Menika sampun dipun aturaken wonten ing seserepan Renggeping Wicara. Renggeping Wicara menika menapa ingkang badhe dipun wijilaken sampun dipun sawigakaken dipun kendhaleni. Sae patrapipun, busananipun nggih meneng ngepek nggih sampun dipun cawisaken sak saged-saged mboten ketawis. Aku yo ora yo tak jarak. Iki jenenge sapa Mas Jesi wacakno Mas? Ngono malah wonten sing ngoten. Kula niku wingi mboten diundang bancaan kok jengene. Tekan ngono barang ora permadani sing ngono niku. Ngaten nggih. Nika kula lajengaken ugi upami lung tinampen. Kalau sampun leres nggih, lung tinampen ingkang aben ajeng mboten perlu dipun lantaraken. Dipun aturi wekdal. Pamipun ingkang pasrah kawas cekap pangin kula matur minangka panutup pangatur kasemanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Totos titis mboten perlu ngaten nggih. Wijining pangandikan ingkang pinijinggati minangka juru pamasrahing panganten. Pramila salajengipun daya-daya katampi dening Kang Hamaugati ing kalangan menika mila badhe ngaturi ora usah ngono. Mohon dimbarke mawon. Wong adep-adepan kok diacarani. Cara ketoprak dak mboten sae. Nggih. Patih. Wis cukup sing dibubarake pasiban. Salajengipun patih badhe mbibaraken pasiban. Ampun, wong adep-adepan kersanipun dipun tampi dening Kang samya midhangetaken. Ngoten nggih, kalau sampun leres napa wonten nika? Wonten kathah sanget. Malah kapara anggenipun ngendika mriku sekedhik ingkang kelantaraken nika malah ora barbar. Ora barbar. Ngoten nggih, nika. Klebet menawi panjenengan medhar sabda menapa kemawon pambiwara nggih ngaten kedah ngemong ing swasana. Menawi kinten-kinten anggenipun sungkem kok sampun rampung nggih dipun punggel. Lain munggel nggih kedah menapa menika? Kedah napa menika? Kedah
mawi ukara ingkang sekeca dipun pirengaken. Aja bareng-bareng. Pramila saking kelepek-kelepek boten pareng. Nggih, tetep dipun pilihaken tembung-tembung ingkang lerekipun menika sekeca dipun pirengaken. Mila saking menika panjenengan mangke anggenipun gladhen damel ukara-ukara ingkang napa nek basa Indonesia ini kalimat tertutup. Sak larik mandek kene iku ora tak terusno wis pantes. Mandek kene tak terusno wis pantes. Ngaten nggih? Nika. Jenengan kita terus seperti menawi midhang ngatakan kan. Iku ceritane rak ngene mau ditinteni tenan lho jenengan niku. Ora sida diterangke. Niku ceritane rak ngene to. Pripun Pak D? Oh ditinteni kok malah pripun Pak D. Nggih, niku napa niku? Ukaranipun boten dipun sawigakaken, boten dipun renggep kanthi ukara-ukara ingkang rampung. Nika sajengipun ingkang panampi ugi lagunipun sampun sae. Namung ucapan wonten ingkang tasih kala-kala kecer, gledhen ucapan. Nika nggih, kula lajengaken. Nah, ingkang nyebat kalawan napa nggih? Mbok pilih menika kok. Pambiwara. Gending sekalo. Nggih, kairingan babaring gending sekalo. Monggo selo napa? Sri Kaloko, sekalo, Sri Kaloko. Ki napa ngaten? Awit tasih gladhen. Monggo. Kula lajengaken lagi. Wonten malih menika. Nah, menika jumbuh sabarang. Nah, ingkang leres jumbuh samu barangipun. Jumbuh sabarang. Wah, ngoten nggih. Oke, kalau wau mik tasih dereng mapan. Ingkang ewah menika napa-nipun? Ingkang ewah menika menapanipun kemawon uger papanipun menika ampun dipun ewah. Nek ditinggal oleh nggih ampun ditilar. Tetep ngeten. Ngeten. Nggih? Ngeten nggih? Lajeng Terus budi? Oh putra panganten. Oh nggih, nika nggih. Rumiyin nggih. Nggih ora ana apa-apa. Atmaja risang panganten kekalih. Dumateng putra panganten. Ngaten niku sisa-sisa ingkang rumiyin, mbok bilih menika iki jumbuh kalian jamanipun kathah ingkang nyaruwe. Nggih saged dipun singkiri. Nggih, lho manten kok anak-anak. Nggih, putra penganten. Nggih, di napa Sri penganten, temanten. Tenan napa? Nek keblanjur putra penganten nggih pun jengjing dipun imut-imut. Ngaten nggih. Wong mriko nggih tasih kathah nika. Niku rak permadani panjen anggenipun pratitisaken nika saestu-estu. Ngaten nggih. Lajeng nah menika mangke menawi panjenengan ngaturi pamangku gati nggih dumugi rikala sungkem pangabekti menika pambiwara kedah saged menapa nenangi raos trenyuh. Ya nika nggih, nika. Kados kala wau pamangku gati kalih besan nggih dereng, malah mantene malah. Lha ndiluk nggih rada kesuwen, ijek gojek. Nggih. Dipetek mustakanipun nika nggih boten klenggek ngeten malah blusuk ngeten niku. Nika boten pareng. Nggih, nika nggih. Lah supados boten ngaten terus pundi? Saderengipun nggih dipun
aturi pirsa ingkang kagungan kersa. Mangke nggih Pak nyuwun tulung menawi pas menika. Nah nggih utawi anggen panjenengan ngracik ukara menika ugi sampun kapireng ndudut raos. Nggih. Mosok dagelan arep penontonnya dikon guyu. Nek aku engko lucu guyu lho. Titeni sing ora guyu, nggih malah orang sing guyu. Nggih. Napa nika? Mengalir. Ngaten nggih. Ika. Lajeng kala wonten ingkang tembung ngaten nika. Tumetesing waspa hamarayawan. Napa nika? Pirsa tegesipun? Wonten nggih nggih? Lho, lha mbah aku ora ndongakno. Napa nika? Tumetesing waspa hamarayawan Cinandra Pindha Mutiara Rinunci. Hamarayawan niku apa ya? Tetes apike ora iso diceritake. Apik nganti kaya Mutiara Rinunci. Oleh nggambarke tumetesing ana sing dipandhek-mandhekke malih. Nggih. Sakala. Apa nika? Tumarates waspa. Klebus hanelesi busananing penganten. Ngono ku tenan apa ora? Nangis nganti klebus busananipun penganten. Nah, nggih sae ning kita enak mboten nalar nggih disingkiri. Kok nganti kaya ning isor talang. Nek napa nika? Tumetesing waspa hamarayawan. Ketok apik sing ora iso diceritake. Kaya apa? Mutiara Rinunci. Mutiara siji tok wis apik ra karon malah Mutiara Rinunci. Ngoten nggih. Saya sanget kalau Bapak Ngadina. Lajeng nah menika pangabekten apalanipun kalih lempir. Eka mongko pangamtenipun saking Ibu Pangedi Busana Juru Sumbaga sampun nyekapi dipun anggap cekap dipun tanting kadherekaken lenggah. Lah ngaten nika nggih ngaten. Ampun ngantos dipun lajengaken. Ha dipun enggal-enggal dipun padosaken tembung-tembung ingkang menapa menika? Ingkang nutup mungkasi menika. Ngoten. Pokoke ngomong swasana terus nika nggih. Lajeng Pambagiyarja, wah sawantenipun sae sanget. Tembung-tembungipun nggih runtut. Maos kala nggih. Lah benjang damel piyambak ingkang 7 menit kemawon. 7 menit paling dangu. Ampun ngoso ora entuk 7 menit ya. 2 menit wae. Nggih mboten nalar. Ngoten nggih. Ugi anggenipun mlampah kala wau Bapak. Ampun kados napa menika? Jago ingkang giring babon. Nah, gitu. Kalau wau jenengan anggenipun mlampah nggih tetep napa menika? Tetep napa menika? Malaksana. Wah, tetep wibawa. Ampun paling ngeten. Nggih. Nika. Nggih. Panjenengan ngaten nggih. Wah, nika nek kalih kula nggih siaran TV nggih terciduk jenengan nika. Nika nggih. Lajeng sawantenipun sae ugi wonten ingkang ketririt sekedhik sekalian kalih pas ngendika sekalian kalau wau rada ketririt sekedhik. Nika nggih. Nah, ingkang baken panjenengan kedah sregep ngapalaken. Apal menika wingi sampun dipun paringi nggih. Menapa nika teknik medhar sabda nggih. Nek kula napa nika? Kula damelke dudutan kesimpulan. Panjenengan nyawisaken pambuka kalian panutup ingkang sae. Wis dienggo ning dindi. Mangke dipun jumbuhaken. Nek isi mesti jumbuh kalian. Nah, uger sampun wonten tembung matur nuwun
nyuwun pangapunten kali nyuwun donga. Wis dienggo ning ndi wae ketemu niku. Nggih. Nampa tamu kaji. Anggere matur nuwun saking rawuhipun, saking donganipun. Kok nyuwun pangapunten anggen kula nampi tasih kathah kekiranganipun. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih. Terus napa malih? Kalau matur nuwun nyuwun donga. Nggih, nyuwun donga. Iki niku telu niku ning ndi wae. Tilik kaji dados napa nika? Ngendika wonten ing kesripan masrahke manten nggih menika wis sajek sik ora apa-apa. Iki tak gawe sing apik karo iki. Nek pun iki mun setunggal pun sae ndamel ingkang menapa menika jumbuh kalian kawontenan. Nek iki tak nggone kene kapiken. Mosok aku dadi Pak Inggi nggih pamindha nggih, Pak Inggi ngisi ngendika wonten ing pepanggihan RT. Nek upamane kok dumateng para pepunden bini sepuh ingkang hanggung ngamestuti dhateng pepoyaning kautamen ingkang tuhu ndahat kinurmatan. Nggih kapiken. Nah, nggih keduren. Kira-kira nggih napa? Nggih. Monggo nika sampun kewareng rawuh para sesepuh RT. Nah, disebutke asmanipun mboten menapa-menapa, awit menika namung sekedhik kejawi menawi perembuk desa ingkang wonten priyantun kuatah. Sebutke sedaya malah mboten nalar. Dumugi sak mangke monggo wonten ingkang badhe paring panyarwe. Ngaten? Wonten? Kula sampun pungkasan nggih. Sampun pungkasan nggih. Jenengan kersa kula suwuni. Mangke menawi badhe kondur, aku tak foto tak nggone pamer kali anak putu kula. Wah nggih. Mangke kula tak madhep mriki wonten sing motret. Nika. Ngaten nggih? Kersa nggih? Alah ora gelem kok tak tutupi buku aku ngaten nggih. Nika. Monggo sinten ingkang badhe paring panyarwi wonten? Kula janipun badhe ngaturi tulodo nyandra kirap nggih. Ning menika saged napa mboten nggih anipun nggih? Saged nggih. Oh nggih, kalau mbok bilih saking tuntunan permadani sungkem kok mawi menapa menika? Mijil. Nggih. Mijil gagat waspa nggih. Sinten ingkang saged monggo? Wonten? Bawa niki napa? Niki lho sungkem. Oh, slendro songo miring. Wonten ingkang kersa? Panjenengan Mas? Kersa? Wah, kula mboten saged anggone ketoprakan niku nggih mijil wigaring tias. Ngaten nggih? Napa mijil Sulastri. Ngaten Asmarandana kula nggih duwe pirang-pirang ngaten nggih. Nika nggih dandang kula nggih kathah kanggo napa nika pas adegan tapa wonten ing guwa. Nek guwane nggih guwa etak-etak wong ketoprak nggih. Nika. Dumugi jam pinten nika sampun? Sedangu nggih. Sampun jam sekawan. Menapa? Jam? Oh, setengah sekawan. Nah, saged nggih. Tapi menika wonten trima wonten. Nggih. Yektosipun menika nggih saking trima wingi. Kedap nggih. Oh, ngerti aku ora tuku buku trima. Entuk iku terus metu dak wis. Mboten saged. Menika namung nyandra kemawon. Ning perdi-perdi sinandi dereng wonten. Nah nika kula coplekaken menawi panjenengan badhe ngepek nggih dipun ringkes malih. Sinten ingkang kersa mijil? Nek mijil wigaring tas saged nggih. Napa nika? Lali sing ngoten lho. Nah, nek iki ya ngono, jumbuh kalian cakepanipun.
Ibu Rama tetungguling jalmi. Nah niku nak wigaring tias, nggih, wigaring tias. Lajeng menawi menika supados saged radi ternyuh dipun damel slendro sanga miring. Tapi kalau tak emot-emot. Tapi ya nika. Ibu Rama tetungguling jalmi. Wonten sing imut? Pun lajengaken monggo. Kinasih yuang manon yakti iki pandadi sranane jiwa raga jumadong hak sami jreh mreng sang hyang widi tedak bendunipun menika pitaswara menika menika radi sepuh mboten malah ulet ning malah dijak kenceng niku kuwanten nek pedhot. Nggih, nika nggih. Ning namane wonten dindinganipun tasih kiyat. Nggih, barang napa nggih tasih kiyat. Monggo bilih wonten ingkang cengkok sanesipun menawi bawan garingan nggih menika. Dadi radi ternyuh. Ternyuh. Sinten ingkang kersa cengkok mijil sanesipun? Wonten, Masus? Dipun iringi nggih. Dipun iringi pelok, ketoprak pesisir pelok kok. Nang Mataram ngoten nggih. Ngoten, cepi. Nah, monggo. Dipun pidhangetaken mangke menawi ginakaken menapa nggih? Iringan pados ingkang karaoke ngoten nggih. Menawi badhe damel karaoke nggih kantor ngendika kalian Mas Rafindra. Nggih. Pripun Mas? Wani piro jari. Mboten nggih gratis. Nggih. Tanpa kasih. Ibu Rama tetungguling jalmi kinasih yang manon. Oh, kari sithik, banter sithik Mas. Yakti iki pandati sranane jiwa raga jumadeng hak sami jreh mreng sang hyang widi banter ke sithik Mas.
lahir terus sing batos kembang yang kiri sutane tan kuwi minales ing karti Ngaten nggih. Lah menika tulodo menawi dadakan. Tulodo menawi dadakan. Mesti kecer. Lah menika dadakan kemawon sampun ngaten saenipun. Mangke menawi dipun gladi wangsul wangsul saged sangsaya dados sae. Menika kula namung kula napa menika kula dadak ngaten niku. Jebul nek dadakan ki mboten sae. Mila ing ilmining renggeping wicara menapa-menapa menika ampun ngantos dadakan. Pirsa nggih nika ginanipun ketawang wigaring tias kala wau saged kangge ngiringi sungkem. Nggih. Ingkang garingan kala wau Gagat Waspa menawi anggenipun nembangaken langkung napa nika langkung sareh ugi saged ndudut raos. Sinten ingkang kersa malih wonten? Lah aku mangro Mas Bowo nyambat pripun niki? Oh sampun kondur. Nggih, ora panjer marang kok. Monggo nggih nika sinten ingkang badhe paring panyaruwi, paring tulodo malih, utawi nyuwun pirsa mumpung kula tasih setunggal pepanggihan menika. Monggo. Nggih, monggo. Wonten? Oh nggih. Nyuwun sewu Rama Dwija, nyuwun pirsa babagan atur pasrah tuwin panampi menika menapa kedah mawi aben ajeng napa ngenut kalian cakrik ingkang wonten laladan punika Rama. Menawi wonten pati menika mboten aben ajeng sing kathah menika Rama. Ingkang kathah. Mekaten matur nuwun Rama. Nah, saya sangat keplok nggih. Menapa lung tinampi menika kedah aben ajeng. Monggo menika saged dipun rembak guyuping rembak kados pundi kesepakatan. Menawi kalian priyantun kidul ingkang dipun wastani kidul menika Ngayogyakarta ugi Surakarta. Nggih ngaten menika. Lung tinampi kados ngaten menika. Wonten Semarang nggih mawon nggih, kathahipun kados ngaten menika. Nanging wonten ing Pati menika sampun wonten napa nggih? Radi kaprabawan.
terpengaruh. Nggih, kaperbawan. Wong kumpulan menika nek mboten terpengaruh nggih dipengaruhi. Utawi sami-sami nampi ewa-ewan jumbuh kalih ingkang dipun srawungi. Nika menapa malih menawi wonten ing tlatah Guyangan, Margayasa menika kathah para priyantun sepuh Rama Kyai menawi dipun aturi lung tinampi kanthi jumeneng menika padatan boten kersa. Awit ing mrika wonten menapa menika? Wonten pakulinan adat istiadat piyambak. Dados pundi kadang permadani emut malih dhateng persaudaraan masyarakat budaya nasional Indonesia. Mila mboten kedah plek menika jumbuh kalian empan lan papanipun. Pati kota ugi saperangan mboten kersa. Malah ngetikanipun terus pundi? Lah sing tak pasrahke apa warana mantene. Monggo mantenipun sampun wonten. Mantenipun tasih wonten. Ya napa nggen wingkingipun. Sing dikarepno durung ana mantene niku sasana rinengga niku dereng wonten mantenipun. Menawi ngados-ngados terus pundi? Nggih dipun rembag. Mila pambiwara kedah rawuh saderengipun cak-cakaning damel. Menika mawas swasana. Ampun dipun aturi sedasa April rawuhipun nggih sedasa April. Sareng kalian tamu kapara dipun rumini rawuhipun tamu mboten saged. Nggih, mboten saged. Tamune kon mandheg sik aku durung salin kok. Diluk paling seprapat jam dadi mboten saged. Kedah dipun rembag rumiyin. Injing dos pundi? Kula mboten nate mantu kok. Pripun menawi ngaten? Ngaten nggih. Menika tetep logika etika estetika nggih. Pripun menawi ngaten? Kok jumeneng lah Mbah Yai tak mboten kersa. Oh, menawi ngaten mangke panjenengan ngabari ingkang saking Ngayogja utawi saking Surakarta. Keparengipun rawuh lenggah rumiyin. Menawi sampun lenggah sedaya nembe dipun acarani. Lah wis sida tali dharma dos pundi? Ya, wingking rumiyin mboten menapa-menapa. Nggih. Kok tesih mboten kersa? Nggih, monggo. Napa nika wisuda tali dharmanipun mlebet pasranipun mangke. Ingkang baken ampun ngantos dipun damel pradongdi. Ingkang baken panjenengan ampun napa nggih? Yes men kala nggih. Namung manut kentir kemawon. Mangke menawi panjenengan namung kentir kemawon, budaya Jawa nggih ical. Ora nganggo dak wis samas. Wah, betul saged. Punah mangke kula undhaki. Oh, ngaten nggih. Masuk niku. Nggih. Ampun ngaten. Nggih. Tetep. Lah kados ngaten niki papanipun wiyar. Nggih, papanipun wiyar. Wisuda tali dharma saged wonten mriki. Lah menawi wonten padusunan kala mangsanipun. Lho platarane iku dinggoni wong 50 ora kamot. Lho kok tawa-tawa oleh ngunduh manten. Salajengipun sakpurnaning pahargyan menika mangki kula badhe enggal madal pasilan wangsul wonten ing griya kula malih Desa Bakaran Wetan Kecamatan Juwono. Namung wanti-wanti saking risang pisan lumantar kula benjing sedasa April manten badhe kula suwun ngambil dipun suwunaken pangestu dhateng tangga tepalih ing Bakaran Wetan menika. Monggo ingkang kersa nderekaken kula tampi kanthi tangan tinarbuka. Ngono ku ya ora takok sing digawe.
Lho iku dulure pirang-pirang kok Mas, mbok tawani kabeh. Kono ku nek sak RT iku nek ora dijak kabeh engko ya rengo. Latarku iki lho mek 30 ora kamot. Nah, mila panjenengan meneh ngaten dos pundi? Pramila saderengipun kula lengser keparengna badhe matur bilih mangke Surya 11 April panganten badhe kula suwun ngambil suwunaken pangestu dumateng tangga tepaling rika ing pahargyan sepasar manten. Ewontine gunggung pangiring saking mriki mangke saged dipun rembag wekdal candhaipun. Ngaten nggih. Dadi aja diputusi dhewe, monggo sedaya Bapak Ibu saged nderekaken nangis sing kagungan kersa. Nah, nek daleme gedhe sewake gedung monggo. Menawi griyanipun alit. Wah, malah napa niku? Plataranipun ngambil ratan lurung RT mung 2 meter mawon sekalong got. Nangis mangke kagungan kersa. Ngaten nggih, menika kedah menapa menika hanggadhahi lantiping panggreta. Cerdas. Nggih, cerdas. Nika ngaten nggih. Monggo bebree wonten ingkang badhe kersa. Sagedipun bawani rumiyin. Gendingin apa kinanti nggih. Rebut sorot pandaming pahargyan kasoran prabane sang pinanganten mugya kasembatan ing karsanira anto kanu grahan widadaning palakrami sinig Kang Winus Gumantya Kang Winursita kacarita samono purna gati nggene gantos busana risang panganten sarimit lukar busana kanarendran hangrasuk busana satriya tama mila pantes kalamun tetha ngigela tlemek kakanthi manjing singga sanaati. Kacarita samono tinarbuka waraning panti busana pratandha purna gati nggenya gantos busana risang pinanganten sarimit. Lah menika ta warnanira risang bagus kaca negara hangani kang garwa kusumaning ayu rara pregiwa kadang suba manggala ingkang tetep setya ing ubaya mangarsani denira lumaksana sang pindha narendra dalah prames warinata jroning lumaksana kanthi kebak ing pangarah sinartan kebak ing patuladan apa ta tandane sakedap nulat lampahe ki lurah Badranaya ilir andure osumilir tak ijo-ijo yoro-yoro gantos malih yen lumaksana nulat lampahing ki lurah gareng
Mangkono jangkep genyo nyaosaken patuladan gantos nulat lamai Ki Lurah Petruk ya kantong bolong. Gantos malih samangi kawis turun nulat lamai Ki Lurah Bagong. Mangkono jangkep genyo nyaosaken patuladan kanthi nulat lampai Ponokawan Semar bareng Petruk dalah Bagong. Semar saking tembung eseme samar-samar dipun samar jalaran Ki Lurah Semar saekti satunggaling dewa saking Jawata kanggo mandhil musuh-musuh dumateng kuwandaning janma manungsa. Nadyan to dewa lega lila manjing sudra minangka Ponokawan darbe watak lembah mana sabar-sabar. Ki Lurah Gareng sikil gecik limbean ngukel pitutur luhur ngrampungi pakaryan boten kedah mbaluju-mbaluju ananging manganggo kawicaksanan kanthi menggo ngiwa menggo nengenut ilining swasana sauger boten nerak paugeраning kaesang nyahak wewenang liyan. Petruk Astadawa ateges endengan ramen tetulung ring asanes suku panjang satemah tansah jumangkah nepusi jangkane sedya. Bagong netra amba awas panalitinte grana wiyar wasis bidak-bidakaken pundi kang ala pundi kang becik. Jangga wiyar madaran jembar bebasan gulu bengawan weteng segara darbe watak sabar sareh sabarang pakaryan perlu kalimbang-limbang satemah kamulyan kang bakal kasandhang. Mangkono ginelak lampaira dumugi sasana arinengga binarung swaraning pradonga ingkang hamba parmongkeng Cinandra Pindha jumenengan Pangeran Pati lenggah siniwaka wonten ing dampar denta. Ngaten nggih nika metre ingkang saged dipun damel gecul menika namung menapa menika kirab kasatriyan, kirab kanarendran kedah saged ndudut wibawa menika nggih. Nah, rening kala wau mun dangu mboten nate pikantuk cakepan nyandra kirab. Nah, awit kula menika sepuh-sepuh ngaten nika gadah gelar anyar SH Sobo Hotel. Berbodho menika mangke wonten New Merdeka nggih wonten Savin Hotel Pati nika nggih kula ngolang-alih menika. Mila awis arang-arang kula nampi job ingkang wonten Cucuk Lampaipun. Duka nek benjing tanggal pinten niku? Pinten Mas Ngadina nika nggih pikantuk napa nika? Nah, tak lempari bal nggih. Pinten ingkang wonten Tambak Rama menika malah wonten napa Yeni Inka nggih nika. Nggih. Ngaten nggih. Monggo menawi wonten ingkang badhe paring panyaruwe kecepeten nggih kalawat kejar tayang sithik gendhingipun jebul cekak. Nggih nika. Awit judulipun kala wau gendhing sak kecelkele gitu. Ngaten nggih. Wonten ingkang badhe paring panyaruwe. Lah ngoten niku bawa napa? Nggih bawa sak kecekele. Nah menika bawa menika janipun ingkang napa nggih murwakani gendhing napa nggih Wirawatang kok bilih nggih. Wirawatang mangke jeneng padosi nika. Monggo. Swantenipun nggih kedah menapa menika? Poweripun kedah wonten sinaosa power mboten kedah ngotot banter ning ora pol dipun papanaken wonten ing ngandhap bonggol lidah di bawah pangkal lidah dipun sengguyung. Nah nika kula wong salawangsul menika awit menapa kedal ucapan wirama menika gladhenipun ugi wonten ing piranti swara alat ucap menika wit saking grana menawi
napasipun klentung nggih. Nek medalipun nggih bindeng. Rapot sangat saking nggih nika nggih. Kathah sanget nika kathah sanget nggih.